rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan Buena Ejo masih bersama you macan Rimbarino Ayo. oleh Alah. ini toh. Ya, jeng Indra. Pimpinane ya. Uluk salam sih. Pimpinane sapa? Pimpinane kula wis to wis ora apa-apa. Wis tak batin. Pripun, Mak? Eh, Pripun? si. Di Mas, di tukang iso ning endi? tukang iso te mriko. Mas, ben Ojo. aku rada dumbulke, Mas. Bumbulke apane? Mas, gen Mak Endang rada gedhekke. Gen kula tesih cilik Cilik banget e. Jeng aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Ibu. Nggih. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing Dusun Kembang Desa Ngadipura Kecamatan Dukun nggih. Dalu menika kula sakadang saking Macan Rimba Rebon nggih. Kok rebon. Sinenggi kadang-kadang Laura family dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Derek mangayu bagi wontenipun adicara ing wekdal dalu menika. Iki redene aku suwe banget ngono. Pak Nuril iki sajake kok lali karo aku ngono lho. Mosok to? Nomere ganti paling ah. Nomere ganti Sing jenengan. ganti lah Pak Nuril ibu aku. Mas Agus, Ojo Mas. Bu Agus. Bu Agus wong wedok petotokan ngono lho. Wis, oke. Wis susune menjuluk-menjuluk. Ki lho lah upi ket mau ngekek wae iki lho upi iki lho. Pi, kuwi lho? gamanke pi ganmu pi. Gamanke ganmu. Ya dikenalke saka sisi loro ya, Pak.
Seko siji apa loro? Sekolah Loro ya, ya, ya. Di. Si. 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 Buri dhewe ya. Oi, oi, oi. Masih kebayang. Yuk, kebayang. Hah? Malayu. Loh, jare mau seko loro. Ayo iki malah wis telu kok. Kok telu? Malah wis telu kok. Ora taman delik kowe. Aja galak-galak. Si, jarine gek metu siji ora mesti kok. Meneh Bu Endang. Siji meneh. Kae sing klambi ijo kae. Sing klambi ijo Heeh, kae sandene. Yuk Mas, gamel dedengkote yuk. Candi Mulya yo. Mas iki digedhekke Mas. Digedhekke. Mas Rian ayo Mas Rian, spoti Mas Rian. Ayo, Apa gedhekke? kae gedhekke sing ijo gedhekke. Mike gedhekke. Yo. Ayo. Eh, eh, eh. Iki Dikenalke ya, Mbak. Sik, nek disawang-sawang ketok wedok tenan iki. Ayo ki. Wedok ana torpedone. Wedok nih ya kuwi suwe kok tekan mburi. Iki apa kuwi? Dikenalke Pol siji-siji. sengkone lho, Mbak. Ana guguk jebule liwat. Jebule ning kene kok ana guguk. Heeh. Ayo Jeng, dikenalke. Halo, selamat malam. Nama saya Tia Hewul. Dari Gamol Parimono. Dan tak cek. Sugeng dalu saya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mirna. Nek bengi Mirna, nek awan Marno. Ampun. Apa ya? Sapa jenenge aku lali. Bedol. Jare Pak Nuril kok. Piye piye he. Nek ora kenal teko panggile sayang. Gak aku ora ngerti kok lali. Oh, Mas Rian. Mas Rian. Eh. Sical suntamu ya. Allah. Teko ngaku wae to Yan. Ora Yan. Pas kae lho. Halah, kepengin be. Cerewet, simen. Yo hanya nyopo. Apa? Santri pekok. Ya. Santri pekok. Nada baji sepiro Mas nada baji? Apa kowe ning Ayolah.
Pak Suryo kuwi nadane banci semono kuwi. J. Satu lagu dari Jeng Narti Santri Peko. Santri Peko. Oh, oh. Banyak Sampai dasar- Santri Peko ora. Aku rasa Oh iya, apa? bingung kok. Nah, mondok kepiye jajal. Ala ngarani payah banget. Santriwan po Santri po santriwati. santriwati po apa kuwi? Santri beng. Wis, Wis, Jeng kenal ke loro neh. lorone Heeh. ya. Iki sik biru-biru rada piye ngono ki lho. Biru abu-abu ya loro. Iya, sak loro yo. Mbak Luna geser ke sana. Mbak Luna sama anu. Mbak Luna sama Yes. Mbok. Pokoknya tercantik yo. Saya Mas Rian. Yo Mas Isteng yo. Ayo, Loro tarik neh bareng, yo. Sing bau reksa ngendi kuwi? Ndi? Iki Mbau Reksa Muntilan iki, Oh. Muntilan kabeh, Pak. Bambu runcing. Bambu runcing. Iya, yo. Alon-alon yo, Mas Isteng. Pak Nuril nek kan cetono bambu runcing lho. Iya. Ayo Jeng. Ih, ih, ih. Kaya ular reduk. Iya. Wis, iki pas to dicelukke iki. Heeh. Ya, Yo. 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 Iki dikenalke. Ya kenalke dikit Nek Jeng yo. sore sapa, nek esuk sapa. Nek bengi sapa, sore sapa, esuk sapa. Yo, saya sing bengi dikit, nek bengi jenenge sapa, Jeng? Tepakaken nami kula Luna, Luna, kuwi nek bengi, nek awan sapa? Lupi, Lupi, nek esuk Luna, Lupi, apa? Ora nek esuk sapa? nek esuk Lupi, Lupi, nek bengi, Luna, sore sithik. Lono, Ya, ya siji. Jeng Luna ngilem iki tak nakoni iki dikit. Yo, kenalke Jeng. Selamat malam, Ya, Pak Agan nami kula Tiara. Tiara, dek bengi dek awan sapa? Nek awan toro Mas. Toro. Dadi dek bengi Tiara dek awan Toro. Omahe ngendi Jeng kowe? Temanggung. Wah, kok adoh banget Luna Maya iki kok Temanggung iki. Yuk, arep lagu apa manut? Oh, Mas Siseng jaluk wah kuncar iki Jeng Luna. Ya. ayo Mas, Liyane lagu Wakuncar piye? Apa? Sigar. Yo, sigar dadi piro arepan?
Wis ya Jeng, barisane lagune wajib ya. Yo barisane. Yo barisane Jeng, ditata. Iki lagune wajib langsung telu wae engko men tek. Sak. Pak Dul nanti iki Pak Dul. Oh alah. Pak Dul. Lagunya apa ini? Yo, barisane Jeng, barisane lagune wajib. Wis jajal isih do hafal ora lagune wajib. Yo, telung sasi ra. Yo. Ayo prakanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima Syahadat loro rukun kasiji rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat Pengapat poso ono ing wulan Ramadan Limo kaji kaping 5 kaji namun kuasa ayo prakanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima Syahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat poso ono ing wulan Ramadan limo kaji kaping 5 kaji kuasa Yo, ada badapan gerak. Arep-arepan Jeng. Gus, ada badapan gerak. Yo. Gus, mirengke kowe kuwi. Tak tokke le sekolah kowe anger nunggak-nunggak wae kowe. Yo Mas Arif apa lagune terus? wajib gawe lanang wadon luru ngelmu wajib gawe lanang wadon luru ngelmu ojo liren yen durung rusak kodemu ojo liren yen durung rusak kodemu Sijine Pak Dul. Ya, telu sisan. Yo, Robiku. Jeng Indang, Robiku. Ora rabimu. Yo. Rapiku asale agawe ana rapiku asale agawe ana dinamong sunat nulungi maring sambayan dinamong sunat
lagune wajib wis ana telu isih telu meneh engko jeng Endang. Ya. Engko isih telu meneh lagune wajib iki. Wajibnya pinten toh? Ana 6 kok. Ana 6. Iki sadawa ora toh Pak Dul? Gue ndang, Dalam. bar sak kaset sak lagu dintekke mbok yo luweh. Ya. Yo, kenalke sing endi yo? Kae sing nggo kacamata. Sing nggo kacamata karo sing iki lho. Kae dedengkote Candi Ngawen. Heeh, ya. Yo. Saka Buri. Sekomburi ayo, sekomburi. Agnes, ayo Agnes. Hey, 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 hey. Ayo main. Yeay. Masya Allah. Wih, wedok ya doyan. Ayo Bu Agus. Apa? Udah lumping ya? Udah lumping Mas, mas. kuda lumping ki. Oh, dikenal kesek kok. Nama saya Igis. Yo, Gus kenalke dikit. Iki sampe ana dandu jadul masuk nemen to iki jeng. Yo kenalke dikit jenenge sapa ndek bengi. Para penonton. Mas. Jenenge sapa ndek bengi? Nek dalu kula jenenge Igis. Iki sing ndek bengi. Ndek awan. Oh Gus. Sapa? Agus. Oh Agus. Apa tanganmu cang-acung ki napa? Tak ketok tenan kowe iki. Lagune apa? Udah lumping ya mas. Ngomong Mas Siseng kae, Mas Siseng ngono. Mas. Udah lumping ya mas. Wis siap Teng, kuda lumping. Satu lagu dari Mas Iskis Ya, alias ya. Agus. Cuil. Kuda lumping. Tanggung jawab Gus. Karena akibatnya bisa berbahaya. Ayah Permainan ini
hanya bisa berbahaya. Aduh, hai, ngeri sekali. Wis Agus kae wis tobat tenan ra tanggung Wis. jawab to Gus. Jaluk kuda lumping kok iso Jaluk ganti kuda dhewe lumping lho. dinehi. Kok ya ora apal. Pak Nuri Malah lagi- lumping dhewe kae. Aku gumun lho. Piye? Kaya ana demit iso mlebu kan but kae. Ampuh iki ketempelan candi ngawen kok iki. Ya Des pengen. Oh tak kira pengen. Pengen rapi. Sapa? Oh iya, Ayo. kowe kenalke Ya Ces. adik cantik. Heeh, cantike Adik iki. cantik. Cantik-cantik tapi berbelalai lho iki. Ya, apa Tenang. apa? Ya, ya. Heeh. Dikenalke jejal. Nggih kebangetan nami kula Rika. Sapa? Rika. Rika. Rika Toan. Nek awan Riko. Oh nek awan Riko. Jebulane wanita berdaging tumbuh. Arep nyanyi. Hah? Yang nembung karo Mas Rian karo Mas Asisten. Des, ora sah pendonongan iki wong iki lanang iki. Kok arep bentrek apa piye ro iki? Oh, tak. Nek umpamane bentrek ra apa-apa kok, Des. Nggo namu menggo nengen iki ngiwa.